are in the skull crack. Sugeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Awak dhewe iso kepethuk maneh nduk karo para kadang warga kang ana nggone rancang kene. Iya, Yung. Mula awak dhewe ngaturake panuwun sak rombongan abyor budaya saka Laladan Banyulegi ndawar Blandong Mojokerto. Wengi iki iso
ngraketake tali paseduluran, ngraketake tali silaturahmi lho, Nduk. Iya, Yung. Dene wong iki awak dhewe tinimbalan ana daleme Bapak Ulung dalah Ibu Nani. Heeh. Ing kono duweni kajat nyelamake adikku Muhammad Rian Maulana. Oh iya, Nduk. Ing kono ayo den pujakake ana ngarsane Gusti Kang Akarya Jagat. Iya, tak jaluk pamujimu. Heeh. Amarga awak dhewe iki sak liyane iki mengkong lipur liwat ing kono lakon ing pakeliran liwat gegendingan sak iso-isane ya ayo muji ana ngarsane Gusti ya, Nduk. Iya, Yung. Bener kang dadi kandhamu. Mula tak suwun wae ana ngarsane Gusti Kang Akarya Jagat muga adikku Muhammad Rian Maulana sak marini disunat iki dadi armaja kang sangsaya suwe sangsaya pinter anggone sekolah besok satemah dadi sarjana Nduk bisa migunani tumraping nusa bangsa agama lan junjung marang asmane wong tuwa. Iya, amin amin ya robbal alamin. Dene keluargane Sokipul Haja Bapak Ulung sakeluarga Nduk uga antuk nugraning Gusti ing kono adoh saka balak sengkala lan bilai cedhek marang rejeki lan sandang pangani diparingi slamet donya akhirate Nduk. Amin amin ya robbal alamin. Mula kang saka iku saiki sawetara wektu ayo padha asung panglipur ya Yung. Liwat lelagon lan gegendingan. Iya, ning sacukupe wektu mengko. Iya, amarga iki lakon panyuwunan. Panyuwunane sing duwe gawe. Heeh, Nduk, heeh. Luwe dhisik diwenehi lelagon apa ya Yung? Luwe dhisik bakal ing kono tak suwunake ya iku langgam wae, Nduk. Kira-kira diaturake langgam apa? Langgam ali-ali. Ngono. Aja nganti lali marang Gusti Kang Maha peparing ya, Nduk. Iya. Amarga eling iku iman lan awas iku wujude kawaspadan. Kawaspadan manjingi marang katakwan. Aja nganti ninggalake iman lan katakwan lho, Nduk. Iya. Mula tak suwunake suarane waranggono. Ben diaturake dening Mbak Ika wae. Monggo lelakon ali-ali dipun bawani langkung rumiyin. Mawi tembang dandang kula. Iya, ya. Monggo. Sleep.
Nyuwun lagu kangen ing ati ingkang minangkani Mbak Wati kalian Mbak Puput kedah jumeneng. Oh iya, ana kedai barang iki. Biasane ana kedai ku ana apa-apane lho, Nduk. Lah iki ana maneh kang nyuwun lagon Rondo Banyuwangi kaping kalih Podang Kuning saking Pak Hadi Group. Oh iya, Pak Hadi Group. Kok dongaren, Nduk? Lah iya. Kok wani? Jare arek mbuh kok. Ketoke wis mari sunat. Lah iya. Lah iki pesindene akeh, waranggane akeh.
mula kang saka iku ben diaturake dening para ibu waranggana wae. Iya yo, kira-kira sing diaturi nembang sapa? Siji, loro, telu ben jumeneng ya, Nduk. Sapa sing diaturi jumeneng? Mbak Angel, Mbak Puput karo Mbak Mayang wae. Ngono. Oh, heeh. Yo, spoti bareng-bareng. Nino nane nane. Cepet cek tambah cilik. Ah, kakao sing nyepit seger-seger. Seger du seger du, Nduk. Ah. Monggo ngaturaken tembang nopo? Tak suwun sing rasane campur sari wae luwih dhisik ya. Kira-kira ngaturake tembang campur sari apa? Merga bengi iki ganep sak campur sarine. Oh, didukung dene para musisi-musisi kang profesional. Monggo tembangin apa? Nggih. Cekelen mike, nyajal ngomong nang mik, tembange apa? Nggih, diparingi selendang biru. Selendang biru, heeh. Tatapono janjimu. Tutup. Campur sari kok. Ah, monggo tarik Mas selendang biru yo. Arinda Skull keren. Si kono ese iya iki mau ana pamundutane yaiku Gusman. Heeh. Kangene ngati mengko tak gandeng karo pamintane Pak Hadi Grup Podang Kuning. Ngono. Heeh. Kangene ngati mandap Podang Kuning. Ya digarap iramane irama dangdut. Oh, monggo yo.
pun. Aturan lenggah. Lah iki ana nawala maneh, Nduk. Sok. Waji Arinda Skal. Keren. Kok sapa? Saking Bapak Somo lan Bapak Tikno nyuwun gending 88 serampat utawa serampat 88 ya kena. Oh. Gending surasane tayub. Monggo diaturake gending serampat 88. Ah ya monggo Mas tak pesanane. Ye. Thank you.
jroning suka kudu eling lan waspada ya, Nduk. Iya, Yung. Seneng yuk. Waji Arinda Skull. Keren. Oleh ning aja nganti kedelaru, yen seneng kedelaru wekasan dadi lali, lali manggih apes-apes cedhek marang kacilakan. Kamangka niati awak dhewe kabeh golek keselamatan, ngono lho, Nduk. Iya, Yung, bener kandhamu. Mula kang saka iku ayo ditutup nganggo lagon siji terakhir. Apa? Lagu pepiling. Seneng ya seneng, ning aja nganti ninggalno kewajiban limang wektu. Ngono. Heeh, monggo. Terakhir pepiling sindene kur bebarengan, yo. Sajroning kaputren ben ora didukani dening pendaramu ayu tak derekake yung manjing ana sajroning kaputren.